Mangan baru ki kancane ku jenenge. Kancane ngoyo iki rumah ngono tok ae. Bayarane yo padha. Wes, yo, yo. Oh. Wes wis aja kowe katu aras teko sentro ojo. Ojo. Kok di aku sing dipaido keluargamu, dijaelon kuman. Kok karo tunggale akeh kok. Ojo nemen-nemen katu aras ngapunten nggih. Lho, sapa Cis? Ojo. Aku tak ketang awakmu kae waras. Rumah sakit kuwi ana duwite, regane ya larang. Wong kesehatan kuwi regane larang. Sapa sing lara? Winginane. Apa? Aku ya jarene tak jembrak. Jembrak iku kene pengecut. Pengecut ora. Kok gak wong waras kene lara-lara kaki kok ora. Ora masuk awakmu menghina aku di depan muka umum. Muka umum iki. Muka umum kau ora li konangan. Oh ala konangan. Terus loro ngoten lho. Konangan kendaan terus loro. Lah iya makane. Berarti Gusti Allah iku pengertian. Senajane wong wedok-wedok iku lara atine dijawil titik langsung. Ya ampun ya. Oh awak dhewe iki lelaki setia. Awak dhewe iki lelaki setia. Alhamdulillah awakmu lelaki setia. Tak acukan jempol ngarepe wong akeh. Tepuk tangannya mana? Loh, awakmu sajane lelaki setia, tapi awakmu rabi piro? Tepuk tangannya mana? Laki setia kok rabi loro. Laki setia soleh. Iku ngono pacobaning urip. Iku butuh pacobane urip sik. Nafsumu kegede. Nafsumu kegedean, Dik. Wis coba asiku. Aku kok geger karo awakmu nih bahas-bahas iki. Aku kan sing biyen ya biyen ngono. Saiki biyen aku kan bahas tidak barang. Aku iki wis melakukan bismillah wis anu prai teko ngene iku prai dengan wanita yuk awak prai wis awake dhewe kono wanita poe moh lha sing kok sing kudu towek elek awakmu iku moh berarti kok tanpa kecuali ya ana kedok ngene iki ya moh aku moh awakmu ini moh temen moh berarti awakmu saiki wis nonton ya, Des. Mergo wong muridku wis sepisan ya. Sepisan. Lakoni apik. Lho, wong muridku lakoni apik. Lakoni apik. Mergo kene barokane Allah. Lakoni kene kono. Ya, wis banget. Tapi kacane lagi. Kapan yo gak kumpul. Sebelah kanan 3.000 orang, sebelah kiri 20.000. Cek, 20.000 apa? Itulah semua. Sing akeh. Kok coba sebabmu tak tahu itu. Awak dhewe kok menghibur warga masyarakat. Bareng kuburan. Awak dhewe kok menghibur warga masyarakat. Bareng kuburan. Oh, boleh jeblok. Kabeh. Boleh jeblok. Boleh jeblok. Kancane plek. Kok apane wong putih ngomong mlakoni karo iki Pak Joko ya. Pak Kondang. Lah ngono jeblok. Padahal diopeni. Omahe rusuh dirijiki. Dari tadi enggak. Alah, wong tane bedhog dobel kok. Apa? Ora opek.
ngawur ae. Warga masyarakat balik kuburan. Dalam rangka bersih dusun. Ayo. Jaga bakal. Pakai di kuburan. Barang kuburan kau. Menjadi saya. Warga masyarakat balik kuburan. Bareng lah. Bareng kuburan ora? Oh, di kuburan lo. Tak keprek lo. Hitungan iki, Cis. Sallallahu salamun ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibina kening dunya amung sedelo ayo padha melu ketuwa muga-muga sing kuwasa dikijabai ning alam donya. Amin. Ya, salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibila ayo kanca padha tetungga muga-muga ajis seger waras diparingi panjang umur akeh rezekine. Amin. Saiki ganti aku jumonono. Sing apik kaya awakmu mang sing apik. Iya ya. Kasih nama nih. Pada kalau sholat wong pada delok. Kasih dana. Cis, ojo ngawur Cis. Iya, penanggapan larang. Ayo kasih larang ayo apa tak ganti penanggapan kuburan. Terus sini katakan gue kematian. Aku. Yasin kan kawan. Ya si tonton Jawa si anak itu mulai. Apa? Salatullah, Ngawas piye? Nek wayahe kancane mesti kok apa cekel polisi. Iya ya awakmu sing tau dicekel polisi. elok iki kasih dicekel polisi. Elok iki datang sekali. Elok iki arek iki perlu kendaraan Pingatemi sapa sih? Ya santri. Pingatemi kasih tongkondang. Mergo elok guyune laka-laka. Elok iki lakone katepan. Mergo katene tak tupat. Tetes. Aku nek delok raine koyo macan sing pirang. Macan sing pirang.
Menawi bola-bola saking bareng dereng untuk kalih macan unik saniki aji sajengi kula damelan dadi akan macan sing unik mergo irunge padha kaya sing kono. Iki alat-alat salat tunglo. Tandane macan sing viral. Manut tok wong kene ya kepengin foto saya loko-loko. Wah, ngono. Jangan kene iki sepi soalé kuburan ya. Bener ngono, macan viral. Iki ya bawa persis. Monggo sing badhe foto, monggo. Macan viral. Juga apa sih tadi? Aduh, badai. Macan kono gak kelabe, toko teng klambi. Gak kelabe, muda. Muda. Lah kata harune. Muda. Wong macan kono iku muda. Lah kata ini. Muda. Kate kelabe. Katane muda. Kate kelabe. Iya tuh Benny. Oke ini kene iku langsung mulai ae. Ngomong awakmu langsung mulai makane tak branding ini. Aku udah telepon. Boleh kiri wong maju pelacak wis nglawan. Ayo, logo sih. Logo ngadep rono lho, ngadep rono macane piye? Posene gak ngono. Adik yang mau foto sama macan viral. Foto. Kasih foto. Kan saya dikit kamu. Iki lho foto. Moro. Oh. Kayak iso ya patung ya.
kamu video. Gendeng lho. Aku cucu ae yo. Gak kemen aja no. Biasanya nek foto itu enek tarife. Tarife. Awakmu tarife piye? Esai. Enggak. Tarik kok esek. Tarife sing akeh ngono lho. Kawan. Es pawon. Tugel. Oh iya sih. Aku tuh enak satu satu. Dikasih itu. Jare Pak Dokter, gak oleh makmu BS linu peti setruk. Kering sudah rasanya air mataku. Raja sudah biar terluka. Wedi gak apa lho. Wedi gak apa. Berarti ini cerita misil toh. Ini tadi masih tuh. Macan nih ngemis. Aku mau cukup biar iki cukup alat iki mau dipeseni karo arek. Mas ojo suwe-suwe iku. Heeh. Iki jare arek Mas ojo suwe-suwe iku dan gak sido maneh koyo iki. Ya ya. Peseni bisa. Ojo suwe-suwe ngono jarene. Kering sudah rasanya air mataku. Banyak sudah yang menangis meratapi nasibku Thank you.
Yo, ono takok iki lho ngarepe lho. Ngarepe lho. Yo, nek kene tekan jane aja rame-rame. Oke, wong. Sampai nang donya iku nyambut gawe nopo? Nek ditekoki aja gemeteran, aja ndredeg. Iku mbak menika kan. Ditekoki.